Kuwi putrane Pak Kuat Hadi Warsono. Oh iya. Njur sandinge meneh kuwi anakku si Tri Rahayu. Banjur iki sing sampingku iki. Ya. Siswa SMKI. Kelas pinten, Nduk? Kelas kalih, Pak. Kelas kalih. Nggih. Wah, jar. Panjenengan mendhet jurusan apa, Nak? Karawitan. Karawitan, belajar sinden. Nggih, Pak. Kepengin dadi bojo dalang? Pripun, Pak? Kepengin sok dadi bojo dalang? Nggih. Nggih piye? Menawi jodone nggih. Oh, iya. Nek pancen ngono, sampe saka SMKI kalau mau mesti saka omah ya wis ancang-ancang. Ngaturke tembang apa ana dadi ati siap? Ngaturke tembang apa sing tok senengi ne sapa? Ayo. Monggo arep ngaturke langgam apa boleh? Apa nak ngaturke tembang apa? Gubuk asmara. Gubuk asmara ya. Dibawani sing apik nggih. Ning aja cok sinau ning gubuk lho. Mergo saya kelas 2 SMK itu masih harus belajar menuntut ilmu. Aja manut Dani ngono tambah gedul. Kayak anake Pak Mbuh ning wulangane manut wulangane lek katul e. Ayo nak gubuk asmara kaya ngapa? Ya. Tak rungokne tembange.